Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Faqad ruya an Anas radhiyallahu an. Teman-teman den critakno sanga sahabat Anas. Sekretaris Kanjeng Nabi Anas bin Malik ya. Kala ngendika sapa Anas, Sayyidina Anas ngendika. Ngendika kaya apa? Kulna ngucap sapa kita. Ya Rasulullah, wahai utusan Allah, Kanjeng Nabi utusane Allah. Lanak murun nabil ma'ruf khatan na'mal bihi kullahu. Lanak murun nayatine merintah no kita bil ma'rufi kelawan kebagusan. Khatan na'mala sehingga ngelakoni sapa kita bi kelawan ma'ruf kullahu sekabeng ma'ruf. Kanjeng Nabi napa syarate kita ajak-ajak wong nglakoni apik niku. Kita kudu nglakoni dhisik. Ring kaapian wau. Kita merintahno wong sedekah napa kita kudu sedekah dhisik. Napa ngoten ta Kanjeng Nabi? Walanan ha lan ora ngelarang kita, ora nyegah kita. Orang nyegah sapa kita anil mungkari sanga kemungkaran. Hatta najetani bu. Sehingga ngedoi sapa kita. Ngedoi hu'e mungkar. Kulau sekabe mungkar. Kanya Nabi nopo syarate. Kita ngedoi kemungkaran-kemungkaran. Kita kudu gak ngelakoni kemungkaran. Kita ngelarang wong nakal-nakal, nopo kita syaratnya gak nakal, nopo ngoten Kanjeng Nabi. Kayak nopo jawabnya Kanjeng Nabi, kola, wawu ini dibuat ya, gak usah wawu. Kola ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lu aja ngono iku kliru. Ngene lho sing tepak. Balmuru balik merintah sira kabeh bil makruf ing nglakoni kaapian-kaapian. Wa illam tak malu senajan ora bisa nglakoni sapa sira kabeh. Senajan ora bisa nglakoni sapa sira kabeh ing makruf. Kulau sekabeh makruf mau. Temenan yo sampean kudu merintahna wong nglakoni apik, nglakoni apik. Senajan ta sampean dhewe durung iso nglakoni apik sing sempurna. Sak nek dirungokno benekno sone sik awak apa iki. Sone sik ngak-ngok iki. Wis ayo sampean ngongkon sedekah mbangun masjid senajan sampean dhewe gak iso sedekah gak apa-apa. Lak penak ta ngono iku. Ayo nek keamanan, ayo jamaah kabeh, jamaah kabeh. Keamanane gak iso jamaah kunoto bocah. Iku barang biasa. Aja ngenteni
Saman gak sedekah baru ngongkon sedekah kasep. Saman iso lunga haji baru ngongkon wong lunga haji kasep senajan zaman durung iso lunga haji. Ayo perintah wong ayo haji cah, budal haji. Senajan saman durung iso lunga haji. Nek kaya apa? Kene biyen mulai ngulang ngaji mulai tahun 77. Pitung ngulang ngaji ajak-ajak wong kabeh supaya lunga haji. Kuwi kene iso lunga haji mulai 87 lho. 10 tahun sakwise ngulang ngaji kene gak iso lunga haji. Yulah, ngene iki ge pedoman sampean kabeh aja wedi ayang-ayangane dhewe. Wandu anil mungkari. Lan nyegao sira kabeh anil mungkari saka kemungkaran-kemungkaran. Temenan yo, ayo padha nglarang wong nglakoni nakal. Wa in tajtani bu senajan wa illam tajtani senajan durung iso ngedohi sapa sira kabeh. Durung iso ngedohi sira kabeh ing mungkar. Kulau sekabeh ing mungkar. Temenan saman kutu ngelarang kanca-kancane nakal senajan saman sik sodok nakal iku barang biasa. Kandane dikandani aja nakal aja mbeling. Nah saman dembeli iya tapi gak nemen-nemen. Lah iki besok nalikane saman jihad khususnya nok Tuban lho. Diteni temenan. Ayo saman kudu ngelarang ya aja ngombe toa senajan saman kadang-kadang saya ngicipi toa lho lah ngono tak kasarane iki kemurahan kanggone agama soalnya wong berjuang agama iku rata-rata ya ngono iku lho ini diterusno kene kan ajak-ajak sampean nek kapan berjuang agama ngulang ngaji aja nganti dibayari. Tapi panen dibayari, ditompo, tapi aja dipangan ake-ake. Kape guna no kanggo dan dari masjid langgare madrasah. Lak penak tah wong ngono pe koko. Ngak duit teko dewi-dewi. Ape ngaji dicegat mau, mek wong Jawa Tengah, wong Pati, telunan nyegat aku, wong Pati tarane lapo ngajak ngomong rek aku. Dong-donge dong lho, dadak nyedekano duit 1,5 juta kurang enak. Tengok-tengok mak separat jam, lewat duit 1,5 juta. Sehingga mai sok uang Pati. Tapi sak repis gak kira tak long. Kape tak enak no kanggo tuku semen. Besok malam Jumat, besok dino Jumat. Lo kaya apa? Duit teko dewi-dewi. Saman ku disongono lo carane. Temenan ojo sampean besok berjuang krono duit, berjuang krono duit. Wa auso lan wasiat. Bak dus salaf buat sito ya, bak ya, bak dus salaf uno, bukan bibak di. Lan wasiat sopo bak dus salaf. Setengah ulama-ulama kuno bien, sahabat itu termasuk salaf, tabiin ya sahabat, dia soal salaf. Ono sahabat bien sing wasiat bani ing anak-anak bak dus salaf. Wasiat ring anak wasiat apa? Lah nek ana wis sahabat tabiin wasiat. Iki temenan dirungokno kok digawe nata. Faqala maka ngucap sapa Mbak Ndus salaf. In arada ahadukum ayya'mur bil ma'ruf wal yuwattin nafsahu ala sabri. Durung kena dirungokno sone benekno terus sampai iso. In aroda lamun ngarepno sapa hadukum salah sijining sira kabeh. Cah nek salah sijine sampean kabeh besok ngarepno ayak muro yen to ajak-ajak utawa merintahno sapa hadukum bil ma'ruf ing kebagusan-kebagusan. Besok sama nalikane berjuang yo, berjuang sampean liwat gawe madrasah, nggih TPQ, gawe pondok sak piturute. Ini saman bisa berjuang tak kandani yo berjuang iku gangguane gak karuan. Dicontohno sapa Kanjeng Nabi berjuang agama, masya Allah sampai Kanjeng Nabi
diantem watu sampe untune protol, diracun Kanjeng Nabi gak matekno. Omahe diserung ri jare nek Qur'ane tabat yada abi lahabi watab. Terusé hamalatal hatab ya. Senengane nggawa seri ge nyerung omahe Kanjeng Nabi. Itu Kanjeng Nabi ya. Gudone pirang-pirang sampean ya ngono. Bisane berjuang gudone pirang-pirang. Tapi kaya apa? Dibetah-betah no ya, besok ini sama yang berjuang nagomo. Ono gangguan, macem-macem gak karuan. Gangguan toko kono, toko kene, toko kono, wis jarno ae. Melaku terus sampai lho. Sukses, masih kene yang ngono lho cah. Kene tugas no untuk kaya apa lho. Pondoke Wani Songo, Pondok Sunan Dal Isuk urip maneh wah macem-macem cara kene gangguane gak karuan. Kene kula tau lho cah, saya tak eling-eling kok isone yo biyen sekitar 20 tahun yang lalu. Oh mari kampanye ayo P3 kare gak ngaku. Lah kok iso montor 6. Lah kok melebu pondok-pondok dikerutuk gak karo pecah kabeh cah pondoke. Sampai omahe wong-wong pecah kabeh diantem. Ayo sapa biyen eling ana supire termasuk wong kene kok iso trek 6 lho trek 6 ngemot bocah pirang wong pirang-pirang mari kampanye P3 ngerutuk pondok pecah kabeh. Lah lha opo gawene? Wong kowe gak ngalang-alangi P3 monggo, Golkar monggo, PDI monggo. Tapi aku seiling-iling sing akeh wong ndi cah? Wong paciran ana ta ngono iku termasuk wong Kranji. Lho ngene iku bagaimana? Ayo babinsa teko rene kabeh. Pak Gubernur, tak gepukane ojo temenan ojo. Wis jarno-jarno. Aku gak trimo. Iya, aku trimo gak apa-apa. Untung aku gak oleh. Kok oleh temen digepuki kabeh iku. Kaya Kiai Gresik yo ditahan nang ngene. Kabupaten eling aku biyen iku. Niki sampean kudu sabar, dibetah-betahno nalikane sampean berjuang agama. Khususe sampean kudu bondo duwit. Kalau TV-ne gak urip lapo. Bondo duwit, mbuh akale kaya apa, carane kaya apa, ya direwangi utang gak karuan. Lah terus kaya apa nalikane kita besok berjuang agama, fal yasik bisawabi lan becik mantepo sopo ahadukum bisawab kelawan ganjaran minallah songko Gusti Allah. Wis lan terus kaya apa ayo jaga no ganjaran teko ngersane Gusti Allah. Gak ono ganjaran gede ngungkuli ganjarane berjuang no agomo sopo isaman kabeh. Wis diniati ndolek ganjaran aja kate njaluk bayaran. Gak apik njaluk bayaran iku, tapi nek dibayar ditompo, nek iso balikno. Gendanane masjide langgare sak piturute. Lak penak ta mosok ngono pe kok gak iso. Iki Kanjeng Nabi sing ngendika lho. Faman wasiqa bisawabi minallah. Faman utahe sapane wasiqa iku mantep man. Mantep bisa wabi kelawan ganjaran minallah sangga Allah. Sampane wong sing mantep niat ingsun berjuang krono ganjaran. Gak krono bayaran. Gak kuatir perkara gangguan. Nek sampean mantep kaya-kaya Gusti ana ngarepe besok bakal mbayari sampean kabeh nek sampean gelem berjuang, kok sampean kudu ngerti berjuang agama iku ibadah sing nomor siji. No Al-Qur'ane ngono iku.